Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamin amalin pirang-pirang saking ngamal. Kamin amalin pirang-pirang saking ngamal. Kamin amalin pirang-pirang saking ngamal. Yuta sawaru kang den serupa ate opo amal. Yuta sawaru kang den serupa ate opo amal. Kang den serupa ake opo amal, kang den serupa ake opo ngamal, bisurati amalit dunia kelawan rupo ngamal dunia, bisurati amalit dunia kelawan rupo ngamal dunia. Waya sirulan dadi apa ngamal dadi amalat dunia ing pira-pira ngamal. Waya sirulan dadi apa ngamal bi husnin niati kelawan bagus niat. Dihusni niati kelawan bagus niat. Dadi min amalil akhirati saking pira-pira ngamal akhirat. Saking pira-pira ngamal akhirat. Wa kamin amalin dan pirang-pirang saking ngamal. Wa kamin amalin dan pirang-pirang saking ngamal. Yuta sawar kang den serupa ake opo amal bisurati amalil akhirati kelawan rupo biro-biro amal akhirat. Sumaya sirunuli dadi opo amal. Sumaya sirunuli dadi opo amal min amal dunia saking biro-biro ngamal dunia. Saking biro-biro ngamal dunia bisu in niati kelawan olone niat. Bisu in niati kelawan alane niat. Bisu in niati kelawan olone niat. Wayan bagi lan sayuk jo. Wayan bagi lan sayuk jo payan wiyayen to niat. Opayan wiyayen to niat sopal mutaan di muang kang belajar. Wayan bagi lan sayuk jo payan wiyayen to niat sopal mutaan di muang kang belajar. Bitalibil ilmi kelawan gule ilmu.
Bitalibin ilmi kelawan luru ilmu niat ridhollaha ta'ala ridhollaha ta'ala ing ridhone Allah ta'ala golek ridhone Allah ta'ala wadaral akhirati lan biso akhirat wadaral akhirati lan biso akhirat wa iza natal jahli lan ngilangake kebodohan ngilangake kebodohan an nafsihi saking awak dhewe al-muta'alim an nafsihi saking awak dhewe al-muta'alim wa an sa'iril juhani lan saking sekarine biro-biro wong kang budi wa izalata juhani wa an sa'iril juhani lan saking sekarine biro-biro wong kang budi wa ihya iddini lan murib-murib aku wa ihya iddini lan murib-murib agama wa ihya iddini lan murib-murib agama wa ibqa'al islami lan netepaken islam wa ibqa'al islami lan netepaken islam fa inna baqal islami prana tetepe islam fa inna baqal islami mongko oh fa inna baqal islami mongko sak temene tetepe islam iku bil ilmi kelawan ilmu waya walaya sikulan urasah walaya siulan urasah apa zibdu zuhud wa taqwa lan taqwa ma'al jahli serta nebudu ma'al jahli serta nebudu wan sadaranus nembangake wan sadalanus nembangake sapa Syekhul Imam Syekh Imam Al Ajal Burhanuddin Sahibul Hidayah nembangaken si'ron ing nyanyian si'ron ing si'ir utawa nyanyian dibakdihi maring sebagiane ulama ribadihi maring sebagiane ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Fasadun kabirun alimun mutahadiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku huma fitnatun fil alamina azimatun limam bihi bafitidihi ya tamasaku iya nek ulama riya niku nek napa niku nek kuduri wong liya niku pakai nyanyian pakai syair cara saiki pakai lagu. Nah, pasajun kabirun alimun mutahadiku akbar min hujail mutanasiku huma fitnatun su'adin azimatun liman bihi ma'rifatun ya tawasal. Pasajun utai kerusakan. Pasajun utai kerusakan kabirun kang gudi. Fasadun utawi kerusakan kabirun kang gedhe
kerusakan sing gede ya wata kerusakan sing gede rusak banget kerusakan sing gede iku alimun wong alim mutahatikun kang nerjang sarak iku alimun wong alim mutahatikun kang nerjang sarak wakbarulan kerusakan kang luweh wa akbarun lan kerusakan kang luweh gedhe ana kerusakan sing luweh gedhe makan fasadun kabirun kerusakan sing gedhe iki luweh gedhe neh wa akbarun lan luweh kerusakan kang luweh gedhe minhu saking fasadun kabirun iku jahilun wong kang bodho mutanasikun kang ahli ibadah kerusakan sing gede yaiku wong alim sing nerjang sarak tapi luwih gede nek wong bodho tapi ahli ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Niki menerangkan tentang agar para muta'alim orang yang mencari ilmu itu menata niatnya karena niat itu pokok ya itu pokok. Nah sesuatu diniati dengan tidak baik maka akan berakhir dengan tidak baik. Sesuatu yang diniati dengan baik, Pak Insya Allah akan berakhir dengan baik. Urane niate welek kok akhirnya jadi apik urane. Nah, berarti karena apa? Hasil itu tidak membohongi proses. Nah, jadi innamal a'malu binniyat itu sah saya aman itu ya rono nak ratu niati sing apik awake dhewe dadi wong rugi tenan sesuai dengan hadis niki awake dhewe termasuk dadi wong rugi nek ora diniati kanthi sae niki Kanjeng Nabi dawuh ngaten kamin amalin yutasawwaru bi surati amali dunya wa bayasiru bi husnin niat dadi min a'malil akhirah urang-pirang ngamal sing rupane rupa ngamal dunya contoh rupa ngamal dunya contohnya macul apa boleh neng dadi kuli bangunan apa boleh kerja bakti apa boleh main wifi main HP kan ngamal dunya ta gitu neng Tegal macul ngerit pari ngusung pari kerja bakti main wifi ngamal dunya ndak iku nenek ngaji ngene kan ketok ngamal akhirat wah gayane do ngaji ketok lha iku ngamal dunya akan tetapi bisa jadi ngamal akhirat rono niate apik contoh mau neng sawah ngarit pak pari ya jagul diniati bismillahirrahmanirrahim niat ingsun lakoni berdoa ain golek berdoa ini apa wajiban golek ne makem anak bu
bojo golek ning nafkah anak bu bojo. Nek asil sun kerja bakti taat karo pemimpin. Ayo. Niat ingsun main mimpi. Gue nek bengi aku ben iso melek, iso nemu Lailatul Qadar. Nah, main mimpi sampai jam setengah loro bar terus sholat malam. Sholat tahajud, sholat sunnah, niate ape. Nah, inilah yang membedakan pekerjaan perbuatan antara orang yang pinter dengan orang yang bodoh. Oleh ora oleh. Soalnya kok aku nek turu tek mulai bar isya jam 11, wah aku ra kuat melek aku, ora iso tangi aku, ora iso cedhuk Lailatul Qadar. Nah, ora apa-apa. Main HP wae jam 2, ya salat nang masjid. Beseli, sunat tahajud beseli, sunat lihadul hajati. Nawaitul iktikafa. Oh no. Ojo terus 12 ya. Nah, itu contoh-contoh banyak sekali. Nah, nah, etok. Sampean ngerti? Ngerti ri? Ngerti greng? Ngerti watu? Neng tengah dalan cekel gua. Ya tingsun ngilangi piloro iki nek kena wong berbahaya. Dadi amal akhirat krono niate ati. Akan tetapi suwalie wa kamina amalin yutasawwaru fi syurati amalil akhirah summa yasiru min amalid dunya bisu'in niat. Ayo. Ketone niate ketone ngamale ngamal akhirat ngaji sholat duha terus napa meleh melok pengajian napa meleh ngaji pengajian napa meleh mah ngaji pengajian sholat duha napa meleh siji kas poso wes ketok lah traweh contoh awake dhewe duka aku tak duka lah ben ketok srek aku tak duka ben ketok srek ge nek ketok sregep wong tuaku ben sen sanguku ben ditambah bener ndak niate. Nek awake dhewe niate ngono kuwi iya nek wong tuane semangat akhire nambahi sangu. Nek wong tuane nambahi sangu berarti entuk emek sangu. Ora entuk pahala. Lah kok delalah ora ditambahi sangune? Berarti awake dhewe ora oleh apa? Apa? Dil? Halo? Dil? Tak ulangi lagi. Gue nek ngomong dhewe tak takoki wajib ora iso. Salat duha. Tapi niate ra ditata sing apik. Aku tak salat duha lah. Ku ben disawang karo ibuku ben seneng sanguku ben tambah. Niate ngono. Akhir salat duha tenan delalah ora disangoni karo ibuke, ora ditambahi sangune ibu karo ibu ora ditambahi. Awake dhewe zong ra entuk apa-apa. Lah kok delalah
disangoni karo ibuke. Berarti awake dhewe nglakoni salat duha entuk emek sangu. Yo ngene iki, ketone ngamal akhirat tapi niate elek. Nah, aku tak darus lah. Aku tak darus, suaraku kan apik. Tak darus lah. Nek suaraku apik, aku darus, engko ben dilem karo karo wong. Waseh-wasehne wa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, api-api deh pokoknya. Iza waqatil waqihah laisa liwaq'idiyah kadibah. Wah, lahirihi. Itu api-api ngaji ngamal akhirat. Tapi niatnya golek benti ilm karo uang lendil lelak. Orang enak sih ngelem belas. Eh ora enak enak ketok ngajine sing ngapi ngajine sapa kek blas ora neng ora enak sing ngelem lah ketone ngamal akhirat tapi niate elek kok upomo enek sing ngelem berarti intuke yo lem-lem leman nek ora enek sing ngelem berarti z o o n g alias zong. Understand? Zong. Rago apa-apa. Angel po angel. Gampang nek di ilmu. Wakah. Nah. Sing wakah nek iki. Cah pondok daerah kene daerah kono-kono ra enak melok selawatan melok selawatan itu sing kene nggawa kaos sing enek plate pirang-pirang lho lah yo kuwi niate piye padahal ning pondok kok iso mbok boyos. Sing wajib selawatane apa ngajine? Ngajine. Krono ngono ngisor enek. Jadi setiap melakukan sesuatu ditata niate, ditata niate. Lah niate piye wayan bagi ayan ya al-muta'allimu bitalibil ilmi ridhollahi ta'ala. Nah, wae dhewe golek ilmu, niat golek ridhone Allah Ta'ala. Niat ingsun belajar golek ridhone Allah Ta'ala. Wis pokoke nek Allah ridho niku kepenak. Nek Allah ridho ku kepenak. Golek ridhone Allah Ta'ala. Jadi niat boleh ridhone Allah Ta'ala ora sah aneh aneh nek boleh ridhone Allah Ta'ala kita berjalan akan sesuai dengan ridhonya Allah Allah Ta'ala syukur dan lanjut golek ridhane Gusti Allah. Nah, awake dhewe nglakoni sesuatu entuk ridhone Gusti Allah Taala, insyaallah selamat. Ora insyaallah wis mesti selamat. Mesti selamat. Mesti kepenak. Ngoten. Sing nomor loro wadharul akhirati. Wadharul akhirati lan krono murih desa akhirat utawa surga.
Nah, dhewe golek ridho di Gusti Allah, akhirnya nek wis entuk ridho di Gusti Allah, bakale kepenak urip ning donya ya wis kepenak apa? Ditambah urip ning akhirat akhire ya kepenak. Tapi nawe dhewe ora oleh ridhone Allah Taala, uripe ya rekoso. Nang donya rekoso donya ora dadi apa? Rekoso akhirat bakal cilaka. Nek donya wis entuk ridhone Allah Taala, sak mlaku-mlakune dilalah ya kowenak. Kowenak ngono. Tapi nek sore itu ridho Allah Taala, yes, delalah yono alangan baik. Lanjut nomor siji niate wong golek ilmu ya kuwi murih ridhone Allah Taala. Nomor loro golek napa kehidupan akhirat, golek kehidupan akhirat. Nomor telu wa izalatal jali lan ngilangake kebodohan an nafsi saking awak dhewe ne muta'alim, ngilangi kebodohane awake dhewe. Aja niat aku tak mondok sok ben dadi kiai, aku tak mondok sok ben dadi ulama gedhe, aku tak mondok sok ben dadi mubalek itu urusan keri. Sing penting awake dhewe mondok niate ngilangi kebodohan ning awake dhewe. Dan karena apa? Setiap kita adalah pemimpin. Setiap kita adalah pemimpin. Selawamu jadi pemimpin semua. Semua adalah pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yatihi. Setiap pemimpin, setiap kalian adalah pemimpin. Besok akan dimintai pertanggungjawabannya. Lah nek awake dhewe mimpin awake dhewe rong iso pertanggungjawabane piye esuk? Halo. Mangkane awake dhewe kon pinter, kita disuruh pinter biar memimpin diri kita sendiri bijak. Nggih, enek wong rak bijak ya enten mikir apa mimpin awake dhewe ndak bijak ya enek masuk akale nggih wong iku pilih pelem sing mateng apa pilih pelem sing kecut? Pilih di pilih sing kecut apa sing mateng? Halo belakang Mas Nuh, pilih sing kecut apa pilih sing mateng? Sing luwegi sakinya apa? Kenapa kok tidak bijak? Aku roh gini belum kecute po dijupui dipecah tok dirasak nih barnus diku bijak enggak kudune tinteni gini alah sabar buat ayo mah mateng bijak keneh ngomong ibu ibu bapak aku rasanya kok pengen mangan pelem mateng sing legi sing ora eneng kuit kuite nek ora eneng kuite dijupuk iso kondi pelem mateng legi ora eneng kuite untuk dijupuk ning ndi nang getas kono aja njupuk peleme sing isih men akhir ora tipa pating kleh
bijak ndak. Padahal survei membuktikan pelem mateng karo pelem mentah. Nek pelem mateng iku menambah kecerdasan, nek pelem mentah sing kecut mengurangi kecerdasan. Percaya ndak? Hah? Percaya ndak? Survei membuktikan podo-podo DKI soal 10 siji kene podo-podo ketika soal 10 Jaki karo sapa iki sapa jenenge? Hah? Pendi karo Jaki. Wes sing kelas 6 podo kelas 6. Pendi karo Rohmat. DKI soal 10 Rohmat DKI pelem sing muateng enak. Pendi nang kene DKI soal 10 DKI pelem sing kecut. Dikon garap soal 10. Waktu 10 menit sambil makan pelem. Kira-kira sing paling cepet selesainya sapa? Hah? Rohmat mangan. Dakbar nambah nah sing ketut rabar-bar toe kerjane so soal itu harus bijak namanya dhewe pinter akhire bijak neh aduh neh kudune nek dolan nek bermain wong bijak iku pilih dolanan sing berbahaya apa sing ora ngoten bijak itu jenengan ngerti bijak lah. Bijak itu sebelum melakukan sesuatu di bibir jauh namanya bijak ngoten. Saiki wayah banjir ya, wayah banjir. Nek wong bijak tengok-tengok nang omah apa kecek. Padahal kecek nang sikil gatel ka kabeh rangen. Iya ta. Neh, nek wong bijak neh ya, nggih, contoh bijak. Bar maghrib. Halo. Pilih ngaji apa pit-pitan teko pinggir dalan? Lah tenan pura. Bar maghrib pilih ngaji. Kudune pilih ngaji apa pilih pit-pitan teko pinggir dalan karo? Ngaji ya. Ngaji dimulai dari diri sendiri. Wayah maghrib ngaji enggak? Ngaji. Nah, wayah bar ngisa jam 10 jam 11. Nek bijak ya. Nek bijak pilih istirahat nang ngarep TV karo ngletak mangan jajan apa nang dolanan ning njaba pecicilan. Hah? Jam 11 bengi ngletak nang ngarep TV karo makem jajan apa pilih ning njaba pecicilan. Nek bijak. Hah? Enak dua pilihan yang satu enak sing siji ora penak karena apa arah penak nek enek sesuatu akibat yang tidak baik akan menimpa diri kita sendiri akhirnya sing rugi awake dhewe enakane bocor sing rugi sapa ya ta nggih. Nah, pite dilalah dirak-rak motor, sing rugi sapa? Itu bijak, harus bijak. Makane awake dhewe kon pinter. Iki lagek mikir awake dhewe. Lho, lagek kon mikir awake dhewe. Engko nek awake dhewe wis duwe anak. Nesti bojo,
kon mimpin bojone, kon mimpin anak-anake, kon mimpin putune, kon mimpin nek dadi kok nek dhewe nek dadi ustaz kon mimpin santri-santrine, kon mimpin umat-umate. Buah bahkan dimintai bertanggung jawab. Dan nek wis lagi, nek wis awake dhewe wis pinter, wis dikasih kepandian, lagek niat ngilang ne kebodohane wong liya. Nek aku wis iso ngaji, aku tak marahi bocah-bocah sing durung iso ngaji, tak warai ahli fatkah, tak fatkah, sajarah niku. Kenapa kita harus punya ilmu? Karena apa? Selanjutnya yaitu wa'ifu al-islam lan niat netepaken Islam neng bumi. Niat netep nih agama Islam kita tetep neng bumi. Niat agama Islam kita ben tetep enek neng pancan. Niat agama Islam ben tetep eneng neng getas rejo. Niat Islam ben eneng neng RT nya masing-masing. Karena apa? Wa'ibqa Islam fa'inna bukal Islam bil ilmi. Karena tetep Islam nang masing-masing dusun, nang masing-masing desa, nang masing-masing negara kuwi kudu nggawa ilmu. Nek ora ene ilmune yo ora iso tetep alias ilang. Ya. Saiki wis nek nanti ki rasa ngomong apa jenenge rasa ngomong apa jenenge contoh-contoh agama Islam. Saiki adat istiadat yang dulu ada karena wis trati ilmoni akeh sing ilang. Contoh. Halo. Saiki enek cah cilik main munyer sing neng tengah enek sing mengkurup gua krikil sitik lukus luku bata ee la ilu siro momen yang sulu reulai payuk mundu tak kumpuli lalilu sopo wani dele ake sirpong dele kopong sirpong dele kopong enak sing main bener gue saiki hah? Orang karena ilmu ini wes mulai hilang gitu so mungkin 10 tahun 20 tahun yang ada kan wis ora enek sing kenal nih. Pun lanjut. Enek permainan dulu yang namanya sodoran. Tau krungu? Ora roh wis ilang. Kotak enek kotak pirang-pirang enek sing jogo. Siapa yang bisa melewati sampai sana? Nah. Nanti akan menjadi juara. Utet, ngerti utet? Eh? Orara. Apa teh? Cublak suweng utet, kupak sodor, bantengan. Hah? Ora. Piye maine? Eh? Bantengan ki cepet-cepetan. Kene ana sing jaga banteng, ana sing jaga banteng pasukane kene pomo 5, kene yo 5. Kene ngiwi-ngiwi sangger digutak kecekel berarti pensiun. Ngiwi-ngiwi kene sret nggo kene nyekel ngene pensiun. Sing paling apa jenenge sing paling terakhir enteke yo. Kasti wis meh ilang kok. Nggih ta? Karena apa tidak dilestarikan ilmunya. Tidak dilestarikan ilmunya. Nah, saiki dana Islam tidak dilestarikan ilmunya. Nah, Islam tidak dilestarikan ilmunya. Maka tetapnya Islam di suatu daerah akan hilang. Akan hilang.
tinggal cerita biye nong kene 200 tahun yang lalu enek ulama gede, enek masjid gede, enek pondok gede, saiki wis ora enek. Jaman biyen akeh cang ngaji, saiki wis ora enek. Krana ora enek sing lakoni seperti itu tadi. Jadi logis. Ngoten lho. Ngoten. Lanjut. Kenapa kita harus pinter? Karena apa? La yasihu az-zuhdu wa taqwa ma'al jahli. Awak dhewe kudu pinter nyapa? Krana ngibadah nek ora pinter. Ora ora sah. Zuhud ora pinter ora sah. Pun dil iya nek contoh. Cici terakhir contoh. Dulu itu ada seorang orang ahli ibadah awan esok sore pun ibadah sampai umur tua tidak gelem menikah, nah, gelem menikah akhirnya enek wong penasaran satu ulama tanya bertemu. Ya Abid, hei ahli ibadah, hei wong sing ahli ibadah, awakmu ki termasuk hebat, hebat. Awan esok sore bengi ibadah, sampai lali menikah. Terus ditakoki, padahal iku menikah yang ibadah. Akhirnya ditakoki, kenapa kok kamu enggak menikah? Ah, menikah ki ribet. Ngatur anak, ngatur bojo, ngatur anak, golek rezeki bojo, golek rezeki anak, ah ribet. Aku ora menikah. Aku duwe unta. Aku ora menikah tapi aku duwe unta. Lah, sampean ndak pengin menikah? Yo pengin. Nah, aku diuntok, ngerti karepe? Aku ndak menikah, tapi aku nek pengin aku duwe unta. Berarti wong nikahe karo unta, kawine karo unta. Anak salate sregep, posone sregep, wah tahajude sregep, tapi dheweke ndak gelem nikah, menikahe malah karo unta. Karo wong mau ditakoki diudake wero ngertonana ya Pak sing jenenge nglakoni ngono iki karo unta kuwi padha karo zina dhek ndak kero nek nglakoni ngono kuwi termasuk zina dheweke ra kero. Akhirnya DNA ini adalah contoh kenapa kita beribadah harus cerdas. Nonton kutupin pinter ngawake dhewe pinter ngibadah ikli biru rumangsane wis bener tibake malah salah. Naudzubillah min alhamdulillahirabbil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.